Kentek, dames. Aku ya iso mak nyetir lipah yuk. Penyetir lipah yuk. Apa sih Nera ya? Lipah, main ya. Lipah, main ya. Lipah, Rai jeri. main ya. Mak rakatokan maksud Assalamualaikum. Yuk, yuk. Main ya. Mau. Tak umpet. Tak petes. Mau. Makan. Mau. Mau. Barang Wis. celok wasu. Jar. Mau, kan dandang minggat. Aku ki pengen malah. Ya, Iki gratis gak modal. modal. Mau. Duit bare kok diberno. Utang. Oh, jere petuk CV. Loh, Amin. 1 juta. Oh, gak ngono. Kan juga ada balak gicek ya. Reksa deh iya ya 1 juta ya, Nek. Gicek. Lah ya saiki iki sing mangan-mangan enak aku. Sesuk ayam pedus. Kepo. Ya nek mimi wis bakso. Bakso sing pedes kan kamu kowe. Yo. Aku seneng ku cilok kuah. Ya wis Dah, ada ada liye. Aku mau tapi. Guys. Hei. Iya. Loh, Mbak. Mau nangis. Oh, Badrun ini. Urai. Untung kita tak saponi mon. Iya. Aku ku bedek aku patus ke keramas paras ya. Tapi mbok apa? Aku nyidamin mbate yang nganu. Aku langsung apa deh. Ora lah. Kok ora? Mbak Pur kalau sing meteng. Tutup jarak apa? Mbak Pur jelas apa pun. Kono kok enggak nometeng kok iso. Ngene lho yo, aku ki anakku wis loro. Apa singkat? Ngono Mbak Mbak kan iki kan menyuwen ukur menek tunggaling. Tinggu bantur. Iki kan mikir perasaane monyo to. Apa ndak apa? Anak ceblok itu mangane jajane. Mbak iki Kali itu gak tahu aku tanpa kamu merana. sesuk aku ora ngadus. Aku mau mbok tet Mangan enak wis njaluk apa? Ya. Sekarep sak seneng yo. Selingkuh. Kan ora wis putu. Yo. Gak napa putu ki putusan, kudune dadi turuti. Masa ndek putu lagi intip-intip ora dadi sanjung-sanjung. Apa keinginan iki kudu dadi utarakno ndak ngetes. Lentere, anak wong lentere. Kok meneng ae. Lah, Ya, nganggokno kok enek mek apa jenenge? Nek tok. Ini awakku lentere. asline getheng asline. Mbak Dames kan berduit, jadi kowe iki pengen apa ndang ngomong ngono lho. Pengen berduit iki ngono. Iya. Ya omah mak aku ki tanda tanyai mak. Dek iki ya mak sik, mak iki ngongkon nggo tas aku sak jane kok. Ora nek duwite, Mbak. Ya Aku ki ampun iki iso. Wah, paling MBG. Jatah ngene apa yo lah, dijatah lagi cara dila, gampang. Ngono ki jangan ngene ya, wis gak jawab. Kekuasaan wis turun dah. Iya. Wis gawanan Ya Allah, dhisik aku biru wis tenan mau. Sesuk ae, Mbak. Wis arek iki cah kowe kok lip aku kudu lip ae. Kagak di asline mau iki teriak-teriak ambek aku. Ayo lip jangan lip. Wis ora iso. Sesuk aku patus iki aku. Patus kroa Mas dan tergali. wis iya aku wis gak dodol 3 minggu di kontak. Kena pandang pergi ngene lek Dames wis tenan. Gak duit-duit ya, Mbak. Tak jadi duit. Jadi Mbak Pur ketemu si Vicky. Wis 50 juta. Tak ento. 50 juta kan, Dom? Tak usah. Ya. Wis kita tinggal tenan. Iya. Ya pesen apa? Pesen aku. Bubur rak ngono wong kering. Wah, aku belum ngerti. Belum Bubur ngerti. jangan Bubur mendet. bubur anu ki. Tak tukokno bubur kae nggon anu. Sing kae lho. Polisi. Ya wis ayo. Heeh, yo. Ya wis iki paring ngono sik sing ae mah. Ora apa-apa aku buki. Ngesak foto.
Mbak kok wong demel. Rasanya tidak cangkemku gitu ya. Iya percaya li, iki pancene wong ngidam. Iki delok. Lah kepadamu nek ngono mal. Bogo Keretmu. Iya. Bogo mual-mual. Wis ayo men, kok ora bubur, wonge nyidam. Yo. Mual-mual ngene lho, Pak yo. Ya apa muga-muga Mbak Mur kok Mbah Dami sing nyidam amin. Lho, Apa lho, Bu? Dongakno kuwi sebuah donga iki. Wah, pasan. nak sore Mur kaji omonge Mur. Iki lho nang kene yo. Iki joke wis anyar re. Jadi Mel Dila Mbak Dipa. Mosok kene Mbak Mur. Lek Sri ya. Mbak Sri Minggati. Ora. Tak jumplak. Ya apa sih gede. Paling diceklek dimasukno. Cuma tak telepon ora kenal. Sri Handayani munggah kaji. panggung. Ambruk. Tak telepon ora kene. Iya ki apa tak jak. Nah gak sengaja Mbak Apa Mungki. golek sego jagung ya. Go jagung uga enek. Enek. Terusan nanti lah Mak. Timbang kok ora entuk konten minggu ae nggone. Iya. Lah engko tak jak, pas tak jak dekne tutup. So kapan-kapan yo next Next selanjutnya. episode. Next episode. Next selanjutnya. Aku tak adus tak. Walah keramas iki. Sore ki aja keramas. Nek keramas kuwi engko adem panas. Esuk ae. Banyu anget ya aku. Sak banyu-banyune ae nek bari anyep. Gak iso adus cah-cah bering tak kandhani adus teko kene adus. Tak kon nggawa salin, aja dikulanak kulinakno adus wengi. Iki wis jam 5, aja adus. Engko wae engko esuk seger dadi terus kena srengenge matahari. Ultraviolet. Ora adus tok, kepala jangan. Tapi ngono iki gak penake Mak gak. Oh gak iso, Mbak. Gak maksudnya ngono ki lho. Iya, aku mungkin pamane baru ngombe Mak mungkin mulai jam 09.00 ki aku ya adus. Aja kulinak. Aja kulinak aja. Pone bar kok kendaraanmu kuwi. Maksudnya ki yo ngene lho. Iki siwuk kelek nyenekan susu wis apek-apek wis diandung wis gak apa. Aja terus bengi yo tak kandhani. Wis aja keramas dhisik, engko esuk engko awakmu kademen. Engko nek keramas iki esuk ae seger. Kok bengi kanggokno dadi sisa nek keramas. Heeh. Nek ketoke wis penak kuwi dadi gas ae. Iya cepno. Lah aduh. Wis ayo nukokno Aja gugur nih. aja kejeron kok KO. Nukokno gugur putuku yo. Iya. Ayo. Lagi ndek iki kejeron. Iya, kandhani kok aku wis muni le aja kejeron. Wis ayo. Wis sore kok. Purite. Kemarin yang main di karek episode biasanya aku suka. Karek bujake. Telas kok mak bubure kok. Ya Allah mak kuwi lho nang isor punan telas. Tak goleki. Wah, anu kayak aja tuh bahas bubur kon telas ketoke. Telas ya. Sik gas wong cek ngono. Tapi nang isor tak kabeh sing ngono. Apa? Pak nasi goreng kok mie goreng kok? Nasi ae. Piye? Nasi. apa Nasi. mie? Nasi. Nasi goreng 4, Mas. Sedeng ae. Aku sedeng. Sedeng kabeh. Sedeng. Sedeng kabeh. Pedes tapi sedeng. Oh, enggak pedes banget ngono, Mas. Yang di Mbak iki Nasi goreng cak patin. tepat Pojokan, guys. pojokane taman. Taman. Sebelah kilo Laskar. Laskar 2. Tapi nasi gorengnya jadi kemarin rencananya aku tuh
hot plate. Ini Mbak Beni. Hotan. Mau beli hot plate, tapi itu kesuwen. Are rapati yo turu. Waktu kan metu wis rapati yang kangenan turu. Nang omahe gak iso turu. Oke. Boleh nggon apa? Tuku tepas. Tepas sate. Mbak. Tepas, Mbak. Besar itu, Mbak. Iki lho, otakmu mak apa dikonggowo mak? Oh malah, jadi aku wis gak jawab ya bang, iki wis omongan Mbak Dina karo Mas tadinya. Yang Mbak gowo wis gak gowo. Kuwi timbang wonge itu ngomong. Dolar tok iki. Masalah iki apa biasanya kan iki nek njaluk duit Pak ya, iki kan gak njaluk duit. Wis diploma aku mulai. Mergono cek Ayo, makane gak duit Pak. pinter Mbak. Apik sing oranye Mbak. Senoran. Lah yo kok ora kenal. Ini apa sensasi mangan nangisan lho. Jadi Pak ya. Kasih Pak ya. Pak, kenapa nggak kene? Sensasi makan di pinggir jalan. Anak kono yo, anaknya anak kono. Kapan rasane sopo? Ya ratane wong liwat. Mesti kontrak wis jan. Nasi nomor ini masa Pak? Jadi ladanya gak lagi nomor loro. Guys, ini nasi goreng. Udah jadi Mas, punya emaknya. Mau dibungkus Loh. Di piring Mas. terusnya dibungkus. Geleran ditanya geleran. Geleran. Ya ampun, pakai lakon. Yang kecil ya. Di piring Mas. Mau makan sensasi lesehan minta geleran. Ah, ini kertas minyak guys, masih salah. Mari mau Mbak Nur yo ditakoki. Nggih, ngono. Iya. Bunga kalau pisang ganti bungkus. Guys, wes kok
salah paham Mbak Mur mau kan ditanya Mbak. Dibungkus Mbak Mur jawabnya iya. Ki mau dikek ning kertas minyak. Aku pun iya. Heeh. Nasi goreng cak takit pojokan taman. Iki dalane dalan lama, guys. Pikir tadi kok aku Niku nggih cak takit nih, Mak. Nggih. Nggih. dadi mesti cok teruk yo pas. Terus ya, Pak. Nggih. Guys, kita kulineran di Cepu. Bismillahirrahmanirrahim. Gorengnya pakai mie. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Tak takin guys. Tadi ki enek alapane timun. Terus apa iki? Gobe skul. Enek apa ini? Enek ayame campur. Rasa yo memang pesennya sedeng. Lagi ya sedeng. Tetap dulu. Apa nih? Aku kurang tanpa lalatan pasti ada yang kurang. Oke guys, iki jenenge sego goreng cak takim. Tempatnya ning ngene pojokane taman. Iki legend guys suwi iki. Rasanya kenjakan itu gak pernah berubah guys, tetap sama. Seperti harganya berapa Mel? Wes ki mangan wis, mangan ae mangan. Gak usah ngomong. Lah. Nah, oke. Ayo Mel. Terus gak usah ngomong. Ini Mbak Mur. Mbok ane ke sarang arah, ate gak seger. Apa ya seger. Benar harapan ya Allah. Sedek. Oke, boleh. Tak. Goreng. Lek. Hanya berapa? 12 juga 11. Rolas tak dewek rolas. Rolas. Sore-sore kuliner sore guys. Mantap. Atimu apa aku rada remuk. Gone enek minyak. Nasi gorengnya
sing gak dikasih saus itu loh. Deso ini campurannya mie putih. Ini mie kuning. Gak ada yang bang. Terus dia lagi rimis. Kontan mangan udan. Jadi kayak sego goreng dicampur kuah alami. Kontan mangan udan. Nah, ini kan gak tuh, Bek. Maaf ini ya. Maaf. Lalu sih berdoa. Porsinya besar, parah tenang. Tapi di mana gak semuanya itu tiba. Aku tahu sih, aku tahu tuku kok ditukokno yo. Ada kan nek balungane? Iya. Jaluk ngono cara. Terus guys. Apa yang kan? Rimisnya kecil-kecil. Ya wong sak teles sih. Ya iya. Boleh itu. Pak awet Pak. Toyo. Toyo. Bapak boleh main. Aku ah. Jalan mangan udan. Apa? Udan. Udan. Kayak wong. Kayak kok kelaparan. Anak-anak maafan ibu ya. Maafkan ibu asal memberikan. Enggak apa-apa ibu. Maafkan ibu. Lah kayak orang yatim ya. Kalau yatim. Ayo tadi tekno jago nek sampean. Ngomong bahasa sing nyoten yang ditekno. Bonku kelembar nek kurang. Ketok kelaparan kowe. Mbak, kan pakai Monggo Pak. Pak Takim. Endi wong? Pak Hakim ndi wong? Pak Takim endi ya ketoke? Ya Allah, Masya Allah. Pak Takim ilang ngerti nek ngerti nek gak bayar. langsung seretan. Sejenenge Pak Takim ngendi mo? Ndi wonge? Wonge ngendi Pak le? Hakim ndi wonge? Wonge endi Jal? Wonge endi? Modele ngilangan rambale. Oke guys, kita makan nasi gorengnya dulu ya. Udah dulu ya. Oke, pemirsa. Cus. Kita beli bubur. Bubur apa ki? Mbak Depa bubur putih ya? Bubur kapan? Pisang hijau apa? Buburnya bubur putih tok ya, Mbak Depa ya. Sama ada kacang hijau ada. Sama kacang hijau. Kacang hijau le kore Mbak wetenge? Kacang hijau ada. Sum-sum ae. Sum satu, apa? Aku pisang hijau ya. Aku Campur pisang hijau. Aku kacang hijau ya. sum-sum satu campur satu. Enak Mbak. Mae, jujur sih koi. Spill. Mbak, spill. Amit buke, mulai buka ya. Buka nih, buka. Ketan hitam. Bubur sumsum. Bubur sumsumnya bubur putih ya. Sosok yang putih. Ada mutiara. Ini santan. Esnya biasa. Ini pisang hijau. Jadi anu bubur sumsumnya dua Mbak? Terus kacang hijaunya satu. Terus
Pisang hijau nggih, pisang hijau 1, campur 1. Saya 10.000 juga ada pisang hijau. Kita pakai porsi 5.000. 10.000 pakai timbal. Ini plastiknya juga Bu mau dikasih orang. Campurnya 1. Tak delok kok enak. Oke, kados baje Pak, kados baje, kados Vespa. Lah nggih. Kok nek ngene gamis niki to nggih? Wonten nek gamis. Nggih. Derek ya, Bang. Nggih, niku marai rapane anu, tirem. Lane mboten plastik lho. Nggih, niku lho sing aneh. Kan mesti Pak James teng niku. Nggih. Rapa tirem? Kula ngikuti ngene no. Ada udah nih yang campur. Ulang anu mawon Bu, ketan hitam mawon. Kacang kacang hijau. Kacang hijau campur ketan hitam. Nggih, mboten apa. Anu megae. Wong cacahe lucu, anak-anakku malah kacang hijau malah gak gelem. Nek kacang hijau campur ketan hitam gitu. Nggih, mboten apa. Mengantarkan pesanan Mu'alifah. Mu'alifah. Assalamualaikum. Aku dek ngomong kericik apa ya kericik kok. Ayo kok kita langsung. Awet tuh. Iki mengke kok lambene kaya pelok ati ya. Aku wis dikakali. Ora nek kubure nang kene jiwa. Terus tek kabeh lemu yang ngono. Ya aku mau satu gak pengen iki aku kok kubure kok. Ya wis sesuk kowe bedal dhewe aku beneran ya. Tak ngomong aku. Makasih. Ya, Mbak Nur, Mbak Jali. Halo. Mbah, aku ora pengen bubur iki. Terus ya, Mbak. Dadah. Ya.